wanine Dewi ngandani sing iso ngepek rasaku cah kramat jenenge Paris. Oh, Heru mune, Tris omong ngono, akhire dolen nesu-nesu. Nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cacah ngedon omong ngono. Mosok akbar nesu, wah wingi rabine Mas Iqbal di gedung wanita kuwi dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku, rabine Masku. Rabine Masku. mendung peteng
hanggameng gumuruh swarane langit gumleger gebyaring kilat kaya arsa hanyigar jagat swasana tumlawung agawe bingung angin wengi tumanduk ing sarira rasane tumarecep kaya gaman sewu ingkang nancep batine Sang Bimasena ngadeg njegreg datan kantenan kang den pandeng sakedhap-sakedhap andulu akasa mulat sela selaning mega ingkang lumayang soroting rembulan kang remeng-remeng kaya gegambaraning alam pati senadyan lakon wis kepungkur tebih nenggih sedane Prabu Pandhu Dewayana Sudarmanira para Pandhawa parandene hanggung nandes ing pulunging ati Risang Werkudara ing raos andadosaken datan ayem lan jenjem lamun dereng saged hanyuwargaaken Sudarmanira nadyan silih bapa biyong kaki nini sedulur nyang sana kalamun muruk ilahing hastu manasidam sidi sekaring buwana langgeng titah ulun Pandhu Dewayana lan garwamu Dewi Madrim wis tumeka titi mangsane jeneng kita sakloron bakal kasendal mayang kacemplungake ana sajroning kawah Candra Dimuka
Begegek ugek sadulita hemel lae menawi mboten sisip ing pamawas munika ndara kula ing Jodipati Raden Bimasena. Gus, sak sampunipun paduka Ndara Werkudara sembada ngantukaken ilmu ingkang sinebat kawruh sangkan paraning dumadi utawi ilmu kasampurnaning urip saking Sang Dewa Ruci kanthi lantaran sampeyan meguru dhateng Pendhita Durna saking pertapan Sokalima. Kedahipun paduka menika seneng kudune sampeyan bombong. Lah kok niki kula sawang kok malah tiba kosok balen. Paduka ingkang sampun nampi kawruh kasampurnan lah kok malah ketinggal sedih. Dek sing sampeyan pikir niku napa lho, Den? Ndara Bimasena. Sampeyan niku kalebet sentananing praja utawi pejabating negara. Sentana praja niku beda kalian para kawula. Nek kawula mung wenang ukur marang kodrate, ning nek pejabating negara niku wong ingkang sinampiran kewajiban ngatur kendho kencenging pernatan amis bacining kahanan. Niku sedaya wonten asta paduka ingkang dados sentana praja. Ya nek para sentana praja, sentana sentananing negara susah. Negara niki badhe melu remuk bubuk. Mbok inggih to, Den. Ora ketang mung sak kecap, ora ketang mung rong kecap sampeyan kandha dhateng Semar. Semar niku wonten jagat raya dikodratake dadi pamonging tanah Jawa. Semar ugi dipun kodrataken dadi batur ingkang mengku teges pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng. Sumangga Ndara Bimasena kula aturi paring pangandikan yen gur meneng wae gek rampunge lakon iki besok kapan, Den? Sinokarta mrehtar tantu ning Utamati tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulada
diasilir wulan dadari Kakang Semar Badranaya banget panarimaku lan aku njaluk pangapura marang Kakang Semar Badranaya awit dikaya ngapa lan kepiye Para Pandhawa rumangsa sepi ngiwa nengen kaya suwung lamun ora ana Kakang Semar Badranaya. Waleh-waleh apa Kakang? Atine Werkudara dina iki rinidu dening wewayangan. Pengangen-angenku ora bisa wening ora liya saksedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana kang jinejer dadi sudarmane para Pandhawa miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening para Jawata. Kakang Semar, nadyan rikala semana Werkudara kuwi isih enom. Parandene wewayangan kang mangkono mau ora bisa ilang Kakang. Ora bisa ilang saka cipta pangangen-angene Werkudara. Luwih saksedane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening para dewa. Banjur siniksa madyaning kawah Candra Dimuka. Kakang Semar, Werkudara kang tinitah dadi anake lanang kamangka pangudanging wong tuwa marang anak bisa anak anung anindita dadi bocah lanang sing mursid bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Rasaku durung marem yen Werkudara durung bisa nyuwargakake Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Nanging jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad kabeh mau merga saka dosa kaluputan kang disandang dening Kanjeng Rama. Mula Kyai Semar, ora ketang seklimah aku wene ana kali damar supaya dadi pamecut laksitaning lakuku kang bakal bisa ndak tindakake Kakang Semar. Semareka den prayitna semunira rire eka hambale didiyani gandayani Trisanya Purnama sehasi inggih Gus, inggih. Ngaten nggih. Senadyan uripe manungsa niku wonten sak ngandhaping garis kodrat. Nanging manungsa niku taksih dipun wenangaken budidaya. Sedane bapak sampean
Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim ingkang cinemplungaken wonten kawah Candra-Dimuka niku wujute karma pala ingkang kedah linampahan. Awit pinten-pinten dosa kang sarta kaluputane manungsa niku kedah wonten unduh-unduhanipun Ndara. Dosa kaluputane bapak sampean labet rikala semanten wanuh mani nyilih utawi ngampil titiyane Bathara Guru inggih Sang Manikmaya wujudipun lembu ingkang ingaranan Lembu Andini. Sedaya kala wau awit saking pamintanipun keng garwa nenggih Dewi Madrim ingkang nyidam kepengin nitih wujudipun Lembu Andini kalian Prabu Pandhu Dewayana. Bathara Guru ngabulaken pamintanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim kanthi syarat benjang sedanipun kedah manjing wonten madyaning kawah Candra-Dimuka lan nampi wujudipun pasiksan. Lah banjur kudrat sing ditampa dening Kanjeng Rama apa ora bisa diwiradati Kyai Ndara? Kula tak matur sekedhik nggih. Pinten-pinten dosa kang sarta kalepatan ingkang disandang tiyang sepuh sampean. Srananipun inggih namung para putra ingkang saged hangentasaken tiyang sepahipun saking madyaning neraka Yomani. Caranipun diwiradati inggih menika kejawi namung kanthi cara nindakaken tapa brata maladi hening ingkang angka kalih menawi sampun hening lajeng nyuwun dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi supados paring pangapura dhateng ingkang sampun sumare. Awit manut agama pungkasan manungsa menika kok wis mati. Manungsa kok wis mati niku sedaya amale pedhot. Bondo pirang-pirang ora digawa, omah magrong-magrong ora digawa, tetumpakan sing apik ya ora digawa. Sedulur lan kanca menika sing ditresnani ugi mboten saged ngancani. Lah sing mboten saged pedhot niku namung tigang perkawis setunggal. Amalin jariyatin wujute amal jariyah. Amal didamel bangun masjid, bangun pondok pesantren niku ambak wonge wis mati ning amale bakal mili terus nganti tekan kiamat. Lah angka kalih Ndara, angka kalih nggih menika ilmu sing manfaat, ilmu sing murakabi. Ana wong kok nularke ilmune marang wong liya, kok sing marai niku wis mati, sing diwarai wau tak sing ngecakke ilmune. Niku tegese ganjarane terus mili kagem tiyang-tiyang ingkang seneng gethok tularke kawruh sing murakabi kala wau. Lah sing pungkasan Raden. Sing pungkasan amal sing ora iso pedhot niku wujute dongane anak lanang ingkang saleh. Jenengan sakadang para Pandhawa wiwit cilik pun dimong kalian tiyang sepuh sampeyan dicedhake kalih Gusti. Diwarai babakan panembah. Sakniki kenging kagem bales lelabuhanipun tiyang sepuh sampeyan. Sampeyan dongake Prabu Pandhu lan Dewi Madrim mugi pinaringan pangapunten saking dosa lan kaluputanipun. Mugi-mugi Ndara, mugi-mugi Gusti bakal paring dalan anggenipun badhe ngangkat derajatipun Sudarma sampeyan
ing tembe saged manjing wonten kasuwargan jati. Ngaturke panuwun kang tanpa upama awit saka pituduhe Kyai Semar kang bisa ngenteng-enteng pikire Werkudara. Inggih Gus, sami-sami. Menapa malih sampeyan inggih sampun nate ngregem wujute kawruh kasampurnan saking pukulun Dewa Ruci. Kula kinten langkung gampil anggen paduka badhe ngupaya hanyuwargaaken ingkang sudarma. Percaya mawon nggih Gus, sampeyan ngangge tekad satriya tanah Jawa menawi paduka sakadang para Pandhawa estu-estu rinten dalu tansah meminta dhateng Siing Gusti supados Kang Rama Prabu Pandhu lan Dewi Madrim dipun apura dosa lan lepatipun. Mangke Gusti mboten kirang anggenipun paring jalaran Den. Iku saknyatane Gunjang seret winangun Genggaran naluri
hong ilahing sekaring bawana langgeng. Kakang Guna Resi Narada welut wisa banteng maring kawula wonten punapi Adi Guru. Marmanipun Kakang Narada kula piji mangayun awit wonten ingkang badhe kula suwunaken pirsa. Babakan kahanan ingkang tumanduk wonten kahyangan Jonggiri Sailaka ing dinten sakmangke Kakang. Nuwun inggih Adi Guru. Kang Raka namung sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentahing sabdanipun panguwasa tunggal kayangan Suralaya Kakang. Dinten sakmangke Suralaya nedheng ketaman gara-gara kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba ngakak galak kumitir pedhite Sang Hyang Nagaraja. Kahanan ingkang kados mekaten kala wau andadosaken goreh rongeh bingung bilulungan para Hapsara miwah Hapsari. Sareng kula tlisik Kakang, undraning perkara kala wau kadaya saking titah Pujangkara Ratu Ngamarta si Puntadewa. Nuwun inggih pun Yudhistira Kakang. Mengke riyen kok saged Puntadewa ingkang dados tok sumbering gara-gara menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa Adi Guru Kakang? Puntadewa nggadahi dosa kalepatan cacah wonten kalih. Dosane Puntadewa cacah loro. Nuwun inggih. Punapa kemawon Adi Guru? Setunggal. Puntadewa sampun wani ngagem jeneng Puntadewa. Punta menika tegese linuwih, dewa wis ngarani. Maknane Puntadewa wanuh wani nepak bun-bunane para Jawata. Dosa angka kalih Puntadewa wantun ngagem sandangan agegelung keling. Kamangka ingkang wenang ngagem gelung keling menika namung para brahmana ingkang sampun buntas ing kawruh pana ing ilmu agal miwah lembat. Tuladanipun Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak panunggilipun. Inggih kanthi dasar kalih sabab kala wau Kakang, kayangan ing ripalenggahan sakmangke kahananipun saged geger pateteran Kakang. Ngudarit yasra riwut urwati rawat wawahati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumelati tanwandi pinarti bloko kacurnan kang hambek cuti praginjong pak pong buk bolong ti negara wong selere gence buntute aclekater. Lah lajeng kanthi dasar kalih sabab kala wau ingkang dados dosa kang sarta kalepatanipun titah Pujangkara pun Puntadewa lajeng kersa paduka kadosa pundi Adi Guru Kakang? Sakmenika Kakang Narada kula aturi tumedhak. Kakang Narada kula aturi tumedhak wonten Madyapada
tumuju wonten ing nagari Ngamarta. Kakang Narada kula perintah sak menika medhak wonten negari Ngamarta mrepeki unggihaning Puntadewa. Puntadewa kinen ngadhep mring panjenengan ulun dinten sak mangke Kakang. Trawaca dawuh pangandika Hyang Adipu Ulun. Kang Raka ing sithik pangudal-udal namung mangestaken dawuh kula Indra. Wonten dawuh tinimbalan duh Rama Wukulun. Timbalana panguwasa dandang mangure Batari Durga kinen munggah ana kahyangan Suralaya ing Ripalungguhan dina iki ngestaken dawuh duh Rama Wukulun. Muga-muga manggih arum-arum kang dadi laku kita Indra Surapati. Dewa Sugata marang soreng prangudane arum harum ngendanu ing ngawiyat Narada ngebalani Tobat paduka ingkang miji kula pun Durga nuwun inggih pun pramoni marak wonten ing Sitinggil Jonggiri Sailaka ing Ripalungguhan sak mangke duh Bukulun. Kados pundi duh Bukulun? Nyambung pirembagan Triyari Kawuri utawi 3 dina kepungkur. Sesambetan kalian dosa kang sarta kalepatanipun pun Puntadewa ingkang mahanani kayangan Suralaya menika geger Bukulun. Uwis Durga, uwis. Ripalungguhan iki panjenengan ulun wis perintah marang Kakang Narada supaya nimbali si Puntadewa supaya marang kayangan Suralaya kene. Sakwuse kaya mangkono Durga, sakwuse kaya mangkono iki mengko Puntadewa bakal sun pidana. Puntadewa bakal sun pidana kasendal mayang manjing jroning kawah Candra Dimuka. Kedah mekaten Pukulun, kedah mekaten. Menawi Puntadewa makse meger-meger urip, tartamtu kayangan Suralaya niki mengke mboten badhe manggih ayem kang sarta tentrem Pukulun. Kula janji, Durga janji Pukulun. Menawi mangke Puntadewa sampun kasembadan mati, paduka Pukulun nyuwun menapa kemawon ya badhe kula turuti, Durga badhe turuti. Ibarat karo kayang bakal tak turuti Pukulun. Oh iya. Iya Durga iya. Nggih. Pun to, badhe nyuwun napa kemawon, badhe kula sembadani, badhe kenggarwa turuti. Iya Durga iya. Saiki ana kewajiban utawa sesanggeman kang kudu jeneng sira lakoni Durga. Menapa ingkang kedah kula sangkul, menapa ingkang kedah kula tindakaken Nduk Pukulun. Dina iki muduna ana Madyapada. Mbok menawa iki mengko ana sing ora narimakake kalamun Puntadewa kacemplungake mring Candra Dimuka,
jeneng kita sakwadya balamu saka dandang manguri kang kudu cancut tumandang Durga Pramoni. Ampun kuwatir kula, ampun kuwatir. Malah sak mangke kalilan kula badhe nyuwun pamit. Menawi Puntadewa menika sampun minggah dhateng kayangan, yen ana ora trimane Pandhawa liyane, Bathari Durga ingkang saguh ngrentengi ndase Pandhawa. Duga ginawa, ati-ati aja nganti keri Pramoni. kang tekane tanpa sangkan sesanti asung panggonta brataning kautaman nenggih menika ingkang dados pambukaning kandha datan kadiga melaring nagari Ngamarta inggih nagari Indraprasta ya ing Danamarta ya ing Cintakapura wileding panyandra negari Ngamarta ketingal loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja Loh jinawi mengko werdi bumi pramesti
Wiji tinandur mesti dadi tetaneman mawarni-warni sedaya tan ana kang nguciwani. Lemah grasak sageden sanak Siti Kapur sageden lulur, temah mawur dadya subur kang tinandur. Gemah boga wastra sarwa murah, temah kathah kawula bungah bebasan sugih sawah serep omah. Bondo turah gesang pradah mila tan wonten janma ingkang mitenah. Ripah keng jalma manungsa datan kecacah pan sedaya samya gumregah ngupaya napekah. Siang ratri datan wegah labet wis pernah denya ngrembyah. Bebasan mrunah matak srakah tut wuri sunah mawaddah warohmah tansah hangesti keluarga ingkang sakinah. Kareta nenggih nengenaken sarasian wondene tata lire pernatan minangka paugeran kautaman minangka tuntunan pagorowan dadi sirikan. Bebrayan tansah memitran daya dinayan ngudi kerukunan murih tan ana kang kapitunan. Ical rasa kuwatir labet sang nata bangkit angulir. Rasa kuwatir den singkir labet sang nata hamikir dumateng para fakir brandal kecu samya sumingkir datan wani tumindak ingkang nalisir nuju risa juga para Pandhawa jangkep gangsal mapan ana ing sanggar palanggatan nagari Ngamarta nedeng sami jogar anggenya tarak brata mangkono wijiling pangandikan sang Buminata mecah marang sepining swasana. Mangkya darajating praja kawuryan wus sunyaruri ururah pangrehing ukara kaharono tanpa palupi asilar silas tuti
no sarjana kelu alung-lun kala tidha didem tandhaning dumadi Yuwang suksma mangadili nuwih payung ana marang panjenenganing sun kang sarta kadang para Pandhawa sumrambahe para warga Gung ing Praja Ngamarta Werkudara Bimasena mbarep kakangku ana apa sawetara wis Sabta ari tegese wis 7 dina iki nganti tekan ing ripalungguhan iki aku lan kabeh para kadang Pandhawa kok kanthi mapan ana ing sanggar pamujan Praja Negara Ngamarta sak perlu nindakake olah puja olah brata ewadene nganti tekan dina sakmengko pun kakang durung mangerteni apa to kang dadi karepe Siadi Werkudara Yayi gandeng sakmengko ana wahyaning mangsa kala padha jogar anggone padha tarak brata ora ketang seklimah pun kakang wene ana ngerti Dimas mungguh apa to darunane apa to sababe dene Siadi nganti kadang para Pandhawa kabeh supaya nindakake tapa brata ana madyaning sanggar pamujan iki Werkudara mbarep kakangku Werkudara piye pancen wis dadi tekate Werkudara aja to mung etungan dina taunana windanana yen durung tekan panjangkane Werkudara aku ora bakal metu saka sanggar pamujan iki mula aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan dene mbarep kakangku Janaka lan kembar gelem melu tapa brata mapan ana sanggar pasemeden negara Ngamarta ing dina sakmengko Dimas ingkang mengkono pun kakang kepingin ngerti yodi apa to darunane ingkang ginebeng sajroning penggali Siadi mara gage Siadi enggal matura kelawan pun kakang nedya midhangetke kanthi tetela Dimas mbarep kakangku anane Pandhawa bisa urip ana ing alam padang merga ana sing nganak-nganakake cetha kabeh wis padha ngerti yen Pandhawa kuwi putrane Ibu Kunti ingkang patutan kelawan Bapa Pandhu mongko Pandhawa 5 cacahe kuwi ngibarate kaya rong wadah ingkang wadah sepisan mbarep kakangku aku lan Janaka Iwadene wadah ingkang angka 2 ya kuwi Nakula lan Sadewa. Kamangka Bapa Pandhu lan Dewi Madrim wis mapan ana ing tepet suci.
manjing ana ing alam pamancat ngertiya senadyan bocah wis ditinggal karo wong tuane nanging wong tuwa isih mangerteni marang tingkah lagune anak ujare para sepuh padha ngendikake swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lagune si anak yen anak tansah ngerti mring wong tuwa tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal kuwi mujudake kasuwargan tumrap wong tuwa nanging kosok baline senadyan wong tuwa duwe anak sing sugih blegedhu saben dina bisa munjung ingkung gajah paribasane ning yen kelakuane merusal bedugal kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Dimas Kapara nyata aturira siadi. Banjur apa sambung rapete kahanan sak mengko kelawan apa sing kita aturake Werkudara. Nganti ngembet asmane Kanjeng Rama Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim. Barep kakangku. Nganti tekan dina iki durung lega sing dadi rasane Werkudara durung lega sing dadi rasane Bimasena sabab aku ngawruhi dhewe nalika Bapak Pandhu sinendal mayang dening para dewa nganti tumeka dina iki Bapak Pandhu mapan ana kawah Candrademuka Mula niatku mapan ana sanggar pamujan iki mung napakake tapa brataku muga bisa dadi kekuatan nggone Bapak Pandhu bakal munggah ana kasuwargan jati niatku wis gembleng tekadku wis nyawiji ora bakal Werkudara metu saka sanggar palanggatan yen Bapak Pandhu durung munggah ana kasuwargan jati barep kakangku Pramara reh mangusumya ngambreng kadikaronaning kaswahasih ring marga Hemalatkung Risang Ganda Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Umyus amara waya hanto Dimas Werkudara Dimas Yayi Bimasena bareng siadi kandha kang kaya mangkono tumuli gumregah penggalihipun kakang ingkang mangkono Yayi pun kakang prasapa ora mung siadi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan iki nadyan Puntadewa semono uga bakal anyeng kuyung apa kang dadi lekase Yayi Jodipati lamun Bapak Pandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana kasuwargan jati pun kakang uga ora bakal metu saka sanggar palanggatan iki Dimas semanten ugi kula Kakang Mas Werkudara kula ugi badhe anjurung menapa ingkang dados sedyanipun Kakang Bimasena pati-pati Janaka mboten badhe medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan menapa ingkang dados niatipun Kakang Panenggak semanten ugi kula Kakang Mas wah bombong rasane atiku dene Puntadewa kakangku Janaka lan kembar padha njurung niate Werkudara ingkang mangkono
ingkang mangkono aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi Yayi, pun Kakang durung suwe anggone weruh babakan panandhange Kanjeng Rama Pandhulan Ibu Madrim ingkang mapan ana ing kawah Candradimuka. Miturut panemuku kaya ora tinemu nalar Werkudara. Ora tinemu lalar kuwi sababe apa? Ngene ya, Di. Ngelingi merga Kanjeng Rama sugenge tansah nyramakake marang kabecikan, ora nate singlar saka kautaman. Kaya-kaya jagat iki keberbeken marang darmane Kanjeng Rama Pandhu. Nalendra kang tansah njejekake ing reh kawibawan bebasan ateteken suci pepayung budi rahayu. Nanging sebab apa Dimas? Sebab apa teka sedane Kanjeng Rama Pandhu malah kapapanake ana madyaning kawah Candradimuka Yayi? Mbarep kakangku, sak becik-becike wong mesti ana alane. Mangkono uga kosok baline. Sak elek-eleke manungsa mesti ana sethithik tumindak becike. Bapa Pandhu kuwi manungsa lumrah, isih kedunungan ina lali salah apes kelawan pati. Kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana kawah Candradimuka pancen kudu nyaur marang utange nalinga sugeng ana ing alam padang. Kepiye mungguh gancare Dimas? Nalika Ibu Madrim garbini utawa mbobot, nalika Ibu Madrim mbobot adiku kembar, Ibu Madrim ngidam kaworan kepengin numpak wujude lembu Andini. Kamangka lembu Andini kuwi titiyane Bathara Guru. Saka tresnane Bapa Pandhu kelawan Ibu Madrim nganti direwangi munggah ana kayangan ngampil wujude lembu Andini. Bathara Guru menehi syarat bakal disembadani pamintane ngampil wujude lembu Andini. Nanging besok yen wis murut marang kasedan jati, sukmane Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kacemplungake mapan ana kawah Candradimuka.